Tapi kok menawi sing dhuwur dosa wenang-wenang damel tambang sak piturute, walaupun jaga kebersihan ya tetep kalah karo wong sing duwe duit. Nggih to, Bu? Akhirnya masyarakat ora kebagian duite tapi kebagian banjire. Ngono orang kene. Ngono. Ngisor langit aja mula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkusé kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam muga-muga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas shalihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il ala ila yaumiddin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Irham ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ahmad Taubat ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Mulya ugi dumateng akhinal kiram Bapak Kyai Haji Dr. Andes Sholihin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kyai, para bapak kyai wonten ing tlatah Manggung Sari ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kabupaten Kendal. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Hajah Diah Kartika Permanasari SEMM selaku Bupati Kabupaten Kendal ingkang alhamdulillah kersa hadir lan derek menyemangati pengosan dinten menika mboten saged derek sampai purnaning acara amargi tesi wonten protokoler acara. Mudah-mudahan didadosaken bupati ingkang adil, bupati ingkang amanah, dadosaken manfaat kangge sedaya warga masyarakat Kabupaten Kendal. Allahumma. Wabil akhos dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Weleri. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Dr. Andes Dwi Cahyono Suryo MAP selaku Camat Kecamatan Weleri ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Weleri beserta anggota, Bapak Dan Ramil dari Koramil Kecamatan Weleri beserta anggota ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sahibil walimah keluarga besar pemerintah Desa Manggung Sari. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Eko Budi Utami selaku Kepala Desa Manggung Sari. Saya minta tepuk tangan dulu kangge pemerintah desa kita, Masya Allah luar biasa semangat. Mudah-mudahan panjenenganipun Ibu Eko Budi Utami selaku Kepala Desa Manggung Sari kaparingan sehat panjang umur,
umur ingkang manfaat barokah, berkah pangkat dadosaken manfaat, beto maslahah kangge sedaya warga masyarakat Manggung Sari. Allahumma. Dumateng Ibu Kepala Desa Manggung Sari beserta perangkat Desa Manggung Sari, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK, Bapak Sekdes, Bapak Ketua LKMD, BPD, lan sedaya keluarga besar RW RT wonten ing tlatah Manggung Sari ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Tanfidiah Suryanang Tutul Ulama Ranting Manggung Sari. Wabil akhos dumateng Ketua Muslimat Ranting Manggung Sari, Ketua Fatayat Manggung Sari, keluarga besar GP Ansor saking EBC Kecamatan Meleri, rencang-rencang Banser, Garfa, Garda Fatayat, Ibu PPNU, keluarga besar pemuda Karang Taruna wonten Manggung Sari ingkang kula hormati. Mboten supit dumateng jamaah qasidah ingkang kula mulyakaken lan sedaya para agniya dermawan donatur. Mudah-mudahan donatur sedaya kaparingan sehat panjang umur, mawaddah warahmah wasakinah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesi jumeneng ngadeg boten keduman panggonan, senajan sami lungguh lemprakan, mudah-mudahan tetep keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'a. Sak temene menungso niki makhluk ingkang senenge ngeluh, senenge ngersula. Dipun paringi panas ngersula, diparingi udan nggih ngersula. Dinten niki tingkas terang mong biasane Jawa mesti masyarakat Mangun Sari Weleri do ngrasani Bu Kepala Desa. Wah, Manggung. Keluarga Manggung Sari diparingi terang kados niki yo mesti masyarakat Weleri ngrasani Bu Lurah. Jan Bu Lurah ki keren. Biasane udan kok nanggap mumpuni terang. Ki jajal Bu Lurah nganggo dukun pawang ngendi iki? Umpamane sonten niki kok diparingi Jawa, mesti ya masyarakat ngrasani Bu Lurah. Mesake tenan Bu Lurah wis rondo. Bareng nanggap mumpuni malah udan. Ketara ki Bu Lurah lali ora nguncalke sempak nyang payon. Padahal udan ora udan ya ora ana urusane karo sempake Bu Lurah. Udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Saderenge lanjut kula nyuwun dumateng Pak Operator Sound System, ngapunten ingkang kathah Pak Operator Sound System, kula nyuwun mike wireless kula suara ehone diicalaken mawon ngapunten ingkang kathah. Amargi swantene kula menika dasare serak-serak berserakan. Menawi ngagem ehok malah mboten jelas. Niki tesi wonten kados nggih pol diicalangaken. Jangan ada echo di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Menawi vokalis boleh ngagem echo kori-kori kersane nada tinggine kuat, tapi niki setelane kados niki mawon malah jelas asli suarane mumpuni betul. Saking ngajeng mriki jelas. Saking sebelah kanan swantene kula jelas. Matur nuwun Pak Operator Sound System, mugi-mugi sound systemnya tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Lebar salat duhur paling enak niku nderek sunahipun Kanjeng Nabi, qailulah istirahat leyeh-leyeh tidur. Tapi panjenengan kawit lebar duhur sampun rawuh wonten mriki nggih Bu nggih. Secara kacamata nafsu dunia paling enak lebar salat duhur ya goreng bakwan nyekel remote karo pijet-pijetan. Tapi kok panjenengan karoyo-royo tindak rawuh wonten menika majelis
Soale warga masyarakat Manggung Sari dosami paham menungso datang ke dunia dalam keadaan lakot kholaknal insana fi ahsani taqwim, berarti kondur tengarsane Gusti Allah ya harus dalam keadaan bingkol bing salim. Kita teko maring alam dunya keadaane sae, kondur tengarsane Gusti Allah ya harus dalam keadaan ingkang sae. Pramila keluarga besar pemerintah Desa Manggung Sari nimbali dalem mumpuni kenderek sowan silaturahim kali keluarga besar Manggung Sari derek ngaos derek ngaji amargi pancen jaman sakniki ngumpul-ngumpul ke ganjaran ki rada aurat rada abot. Soale wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ki ketok padha bae. Tak ulang maneh niki Yusartina. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng ki ketok padha bae. Bukti nyata sing salat 5 wektu jilbaban, sing orang lakoni salat yo jilbaban. Sing ahli maca Quran jelas jilbaban, sing blas ora maca Quran yo jilbaban. Sing ahli zikir mesti jilbaban, sing ahli nyinyir yo jilbaban. Istri solihah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone wong ya jenengan ki keprok-ngeproki sapa? Mula ngapunten ingkang kathah sing do jilbaban kok kelakuane sae ning batin do ngucap ya Allah mumpuni aku wong wedok apik-apik jilbaban kok dipadhakke karo wong wedok gatelen. Berarti jilbabe kula sia-sia dong ora Yusartina. Ibarate ngeten iki, siang hari langit biru cuaca cerah. Basa Jepange cuaca cerah niku terang glentrang. Terang napa? Terang napa? Langit biru cuaca cerah terang glentang jenengan nitih sepeda motor lampu teng sepeda motor diagem siang hari kan lampune nggak penting-penting amat wong padang-padang yang ngapain ngurupno lampu ning senajan lampu ning sepeda motor diagem siang hari kok ternyata ngapunten mboten ketok tujuane kangge nopo yo lampu teng sepeda motor mboten usah mawi diprotoli. Kenapa mboten usah mawi diprotoli? Kan senja akan datang, malam mulai petang, gelap mulai merayap. Disitulah tujuane lampu teng sepeda motor bakal ketok. Jebule tujuane kanggo madangi dalan ketika malamnya datang. Mula kula panjenengan sedaya lek ngumpulke ganjaran maca Quran, ganjarane salat jamaah, ganjarane golek rejeki ingkang halal, ganjarane serawung kanthi sae karo masyarakat, ganjaran sing dikelumpuk-kelumpuke kula jenengan mboten saged nggo nyalon lurah. Mboten saged nggo tuku dongkelan sawah. Ning senajan ganjarane dikelumpukke ora kena lan ora ketok wonten ing alam dunya ning ora usah cilik ngati kan senja kehidupan akan datang nggih niku sing diwastani mati fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur gak iso dijokno senajan namung sesaat. Ternyata nek menungso wis diarani mati takone ra disangka-sangka ra dinyono-nyono bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa atau kula keri jenengan duluan nggih monggo lho kan wis tak walik niki sampai-sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken saenak-enaknya malam adalah malam pertama.
tapi sak susah-susahnya malam juga malam pertama. Napa maksudnya Imam Al-Ghazali? Sak enak-enaknya malam adalah malam pertamane pengantin anyar ning jero kamar. Sewengi dek ning jero kamar rasane kaya mung sekejap. Kenapa kok pengantin anyar sak dangu-dangune ting jero kamar rasane sekedap? Karena dihiasi kesenengan. Wong aku wis pernah ngicipi. Ning Imam Al-Ghazali ugi ngendikaaken sak susah-susahnya malam juga malam pertama, tapi malam pertama nih mayit ning jero kuburan. Peteng dedet ra karu-karuan, gelap ora nono kanca ora nono teman. Disitulah lampu teng sepeda motor adalah ganjarane kula jenengan ingkang saweg pun klumpuk-klumpukake. Pramila Ibu Kepala Desa sesarengan pemerintah Desa Manggung Sari ngajak masyarakat ngaji niki dalam rangka ben iso bedakno endi wong pinter, endi wong cerdas. Halo. Yang belakang sana, assalamualaikum. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ya Allah. Ora keduman snack. Mulane melu urunan. Sing ora keduman snack tetep rezekine sing barokah. Hari ini kita gede syukur lan ngucap matur nuwun kali pemerintah Desa Manggung Sari amargi tenggene tanggal 1 Rajab ngawontenaken pengaosan semeriah ini. Tepuk tangan sik kok kangge pemerintah Desa Manggung Sari. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter berarti ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Mbah Yai, Pak Yai ngapunten, Pak Camat Forkom Pincam, Bu Kepala Desa menika nimbali dalem niku dalam waktu dan tempo sesingkat-singkatnya. Mungkin menawi tangga-tangga dusun Pak Camat insyaallah pun paham pirsa menawi jamaah masyarakat nimbali kula wonten sing ngendikaaken nenggone 3 tahun atau paling cepet 2 tahun utawi setahun setengah. Tapi Bu Kepala Desa niki ndak ada 2 bulan, cuman dalam waktu kurun 1 bulan iso nanggap mumpuni jajal. Sepisan niki memang jatah istirahate kula. Kula niku setelah nikah memang ngapunten alhamdulillah 3 bulan kemudian diparingi rezeki yoga. Nanging ternyata yoga kula nembe wonten kandutan kawan sasi, kaleres kapundhut wonten ngarsane Gusti Allah. Njur kula umure semakin dangu semakin tua, kula rencana duwe anak kepingine 12. Pramila kula akhire kalian dokter ugi bojone kula njur ngatur jadwal kersane kula saged wonten jatah istirahat. Lah Desember niki akhir tahun adalah istirahate kula. Ning bulurah tindak teng Temanggung gubuke mboten daleme mara sepuhe kula niku ternyata lek nyuwun rada ngerintih-ngerintih Mbah Yai. Saestu bareng kula ngertos-ngertos Bu Kepala Desa niki rondo tambah melas aku. Mbak mumpuni saestu niki kangge nglipur kula amargi kula oleh Gusti Allah kaparingan amanah adalah kepala desa PAW lanjutaken perjuangane almarhum bojone kula diselakke wekdal Mbak mumpuni kersane saestu kula saged nyenengaken warga masyarakat. Sakjane nek seneng-seneng niku yo gampil Mbak mumpuni. Wong ibu-ibu digawa maring pasar malam kari milih jajan ya wis seneng. Cuma nggih ngapunten kula niki kepengin nderek berkah kiai-kiai wonten Manggung Sari. Dados kula tak nimbali Mbak mumpuni monggo lah ngaos teng Balai Desa Manggung Sari. Akhire kula melas wis rondo. Nggih rondo kempling. Pak insyaallah niki lantaran berkahipun Bu Kades adalah rondo niki Gusti Allah ngridoni kula saged sowan wonten menika majelis. Tepuk tangan dulu sepisan malih. Mesake ya Allah mat nggih. Kinten-kinten badhe nglampahi malih napa mboten Bu Lurah?
Senyumnya Bu Lurah mencurigakan. Amargi Bu Kepala Desa menika sawetawis tesi fokus kali masyarakat kados wau ngendikane Ibu Bupati dilih Manggung Sari niki menawi musim Jawa adalah tahunan mesti angsal berkah banjir nggih Bu nggih. Ning banjire kula wau tanglet niku banjir iklan. Napa banjir iklan mung liwat tok niku seklebat nggih to Bu? Ning senajan seklebat kula panjenengan mboten pareng menyepelekan hal-hal ingkang kecil karena mbok jere sapa hal-hal kecil menika wau ndadosaken pangeling-eling kula jenengan kayata mungkin sing teng inggil wonten beberapa hutan ingkang digunduli akhirnya ada pengikisan tanah apalagi kemarin Kendal sudah masuk teng media sosial Pak Camat diliteng daerah beberapa titik niku ada tambang, entah tambang ilegal ataupun legal, maka ini jadi satu kauningan kangge sedaya para umarok khususipun Ibu Bupati. Mung sayange kula dereng matur ngeten pun kondur rumiyin Bu Bupati. Saleh Ibu Bupati menika ingkang megang kuasa ACC adanya tambang ataupun tidak, maka niki tesi diidentifikasi. Yang terpenting adalah kula panjenengan sedaya sebagai masyarakat biasa kados wau Bu Bupati ngendika, yang pertama jaga kebersihan, tidak boleh buang sampah sembarangan. Kicah cilik mawon ya wis pinter-pinter nggih to Bu. Kalau kita masyarakatnya sampun jogo ada drainase nggih niku kalenan yang tidak diisi sampah dan kita menjaga supaya tidak membuang sampah sembarangan, tapi kok menawi sing dhuwur dosa wenang-wenang damel tambang sak piturute walaupun jogo kebersihan ya tetep kalah karo wong sing duwe duit nggih to Bu. Akhirnya masyarakat ora kebagian duite tapi kebagian banjire ngono orang kene ngono ngisor langit aja. Mula Bu Lurah ngawontenaken ngaji niki sesarengan kita mensyukuri nikmat, mawas diri, njaga lingkungan. Karena Kanjeng Nabi ngendikaaken sing sapa wonge tresna welas asih karo sedaya makhluk ana ing alam donya, amangka Gusti Allah lan penduduk langit bakal welas asih karo sira. Amin Allahumma. Mula wong pinter karo wong cerdas kuwi beda. Halo. Halo. Sebelah mriki arep halo-halo kalinglingan ana wong ning kene ngadeg. Lambene ungu, sarunge ireng. Jenengan ki kadose nek teng sebelah kiri malah saged ngesut rainya saya, Mas. Nek pindah rada angel nggih jenengan nggih. Anje lewat mriki wingking kursi nggih mboten menapa sak jatosipun ngapunten nggih Mas. Pelan-pelan nek saged rencange satu kru, satu tim saged ambiyantu ngapunten. Ngapunten nggih Mas. Saestu nderek langkung Ibu pun paringi mergi rumin jenengan saged mundur sakedhik nggih. Nggih, anu nyoting mriki nggih sirahe kula nggih mboten napa-napa mriku. Nggih tak rewangi. Ngapunten nggih Mas, derek langkung. Ya Allah mindah-mindah wong bertugas niki ngapunten ingkang kathah. Malah dongare ndangake mriko lek nyoting. Nggih, ngapunten nggih Mas, mboten napa. Saking channel-e napa niki asmane? Dalem? Oh, Pemdes mriki. Ya Allah ngapunten nggih Bu Lurah nggih. Sing duwe gawe malah dipindah-pindah niki. Jenje, tapi syutingane saya sangat padahal kagungane Pemdes niki kaya ning TV Indosiar niki. Channelnya napa? Dari Pemdes. Apa channelnya YouTube? Oh, kados niku channelnya kagungane Pemdes, tapi alatnya dari MH Media. Matur nuwun saged mangke mbok jenengan badhe mriksani Bu jan genah banget, bening banget TV Indosiar. Meniki wajahe kula sak jerawat-jerawate ilang kabeh, sak dosa-dosane ora ketok, Bu. Niki saking channel Pemdes Manggung Sari mangke saged dipirsani monggo kangge sedekah viewers ketimbang nonton YouTuber ora jelas kan mending mriksani pengajian pasuryane jenengan kiambek nggih to, Bu. Nah, nek teng mriki pun cetha.
Jenengan nggih seneng. Masya Allah, nek seneng berarti ngajine sing sekedap napa dangu? Oh, jenengan milih niki nek cendhek mlebu kabeh, dawa mlebu separo. Kok jenengan guyu? Niki milih arep sing cendhek mlebet kabeh napa sing dawa mlebu separo? Ah, sing dawa mlebu kabeh. Pancen dasare wong geragas jenengan. Kula minggah 2:30 wau, berarti mangke mandhap jam pinten? Jam 5 sore. Masya Allah. Berarti ngajine 2:30. Mriki wonten Kiai ceramah 2:30. Oh, wonten. Kiai sinten jajal? Mbah Kiai. Masya Allah. Oh, mumpuni. Nyong. Ceramah 2:30. Ngundang apa ngontrak jenengan? Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Pinter niku mergo sinau. Wong pinter niku karena dilatih. Wong pinter niku mergo belajar. Tapi nek cerdas niku mboten anamung mergo gen keturunan. Cerdas niku mergo keadaan. Cerdas niku karena keadaan kondisional. Wong nek tes urip kaya kula jenengan sedaya niki diwastani nembe saged mikir pinter. Tapi nek wis mati nembe bisa mikir cerdas. Bukti nyata aku arep takon karo sing isih urip. Bu. Assalamualaikum. Ibu-ibu masih ambegan? Berarti isih urip. Mohon izin saya mau bertakon. Antara emas sekarung karo ban bekas secara nominal nilai harga niku luwih larang ban bekas napa emas sekarung? Emas sekarung kuwi jawabane wong pinter. Jelas dong, wong lare TK ya iso mikir. Ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi bulurah Eko mboten saged berenang kecemplung belumbang. What is a belumbang? Belumbang is a kolam. You know kolam? Ah, yes, I do padel. Ban bekas karo emas sekarung luwih larang emas sekarung. Tapi bulurah Eko mboten saged berenang kecemplung belumbang jero. Dikon milih antara ban bekas karo emas sekarung, kira-kira bulurah Eko luwih milih emas sekarung apa ban bekas? Kuwi jawabane wong cerdas. Pinter niku mergo sinau, cerdas niku mergo dituntut karena keadaan. Kita hari ini ning daratan meriksani ban bekas ketok biasa-biasa mawon. Mergo napa? Islame. Tapi kan menungso enggal lawase bakalan tenggelam. Tenggelam ting pundi? Tenggone jero kuburan. Disitulah ban bekas adalah amalan ganjarane kita yang hari ini mungkin ora ketok tujuane kangge napa, sesuk ning alam kubur bakal dadi pelampung dados ban bekas. Mula niki pengajian dalam rangka kok ban bekas, dalam rangka peringatan Isra Mi'raj lan kali nderek birrul walidain kali para sesepuh. Mulane ganjarane ora ketok kaya dene lagi ngumpulke ban bekas. Make dugi dalem ibu-ibu mesti ditangleti karo wong omah. Bu, ngaji karo mumpune entuk apa? Ban bekas. Tenang niki nembe pemanasan. Karena fa insya Allah mangke ngajine sampai jam gangsal. Nggih Bu nggih. Berarti sholat asare 5:30. Ngarep ke buka poso mangke. Masya Allah, berarti bener mungkin yang geragas-geragas. Sedurunge lanjut, niki kula wau nampi titipan amanah saking panitia dari madrasah ugi TPQ wonten ing Manggung Sali dan Dogoh Traju. Pilih hari ini kula panjenengan sedaya badhe diajak ngumpulke ban bekas.
Napa niku ban bekase ternyata Madrasah Diniyah Awaliyah wonten Dukuh Manggung Sari kalian wonten ing TPQ Dukuh Traju menika saweg wonten pembangunan. Wau panitia sampun nembusi kali Bu Kades. Bu Kades niki kan acarane pemerintah Desa Manggung Sari. Mboten nyuwun karo masyarakat, tapi niki kami dari pembangunan TPQ kok badhe kathah perlu dana. Bolehkah kami numpang ngiderke sorban keliling niku pareng napa mboten? Akhire Bu, aku ngomong lagi karo Bu Lurah. Niku panitia nembusi Bu Lurah. Kula niki badhe ngideraken kotak infak pareng napa mboten? Ternyata Bu Lurah ngendikaken nggih pareng, tapi mangke monggo sampaiaken langsung kali Mbak Mumpuni sehingga kotak infak ingkang mangke badhe mider bukan untuk mengganti dana pengajian pemerintah Desa Manggung Sari, bukan untuk nambahi amplope Mumpuni, tapi mutlak menika kangge pembangunan Madrasah Diniyah Awaliyah wonten ing Dukuh Manggung Sari plus bangun TPQ wonten ing Dukuh Traju. Kinten-kinten panjenengan diajak sodako ikhlas napa mboten? Masya Allah, nek ikhlas berarti saking dalam nggih sangu arto. Masya Allah, niku disangoni bapake napa sangu dhewe? Sangu dhewe. Berarti memang terbukti teng dunia niki ana duit lanang ana duit wedok. Wong jenengan masih bersuami saja ya sangu dhewe. Oh, malah jenengan bendaharane. Oh, Masya Allah, berarti malah suami ini jenengan sing disangoni karo jenengan. Masya Allah, moga-moga duitnya barokah. Berarti ngapunten Bu Panitia badhe ngideraken kotak infak. Nggih, sinten? Sekedap Bu Fatayat jangan muter dulu. Satu kotak infak naik dulu teng panggung, satu kotak infak. Kula ngawali. Harus diawali dulu dari Mumpuni. Nek mangke Mumpuni ora melu sedekah mengko tersiar kabar jare Mumpuni Ustazah Jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni kan repot. Nggih, satu kotak infak naik teng panggung, menika wingking kursi jilbab coklat asistene nyong. Walaupun asistene nyong sing nyemplungaken duit tapi kan duite nyong. Tak wae ngerti sih, soalnya niki ada ibu-ibu kepala desa sekecamatan Uleri juga hadir. Niki sing gelangi selengen-lengen barang sodako barang Bu Lurah. Lurah Rondo barang sodako Lurah Rondo. Sekedap aja muter rumiyin nggih, ampun muterin kotak infake kersane tak tuntun rin, tak komandoni. Monggo. Niku asistene kula, sampun nggih, monggo-monggo. Duitnya dolar-dolar ya Bu Lurah ya. Alhamdulillah. Lebar adol bengkok wingi. Matur nuwun. Sebentar, yang lain jangan gugupan muter. Ibu-ibu ya melu persiapan rogo dompet. Sing orang gawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Monggo-monggo saya akan mengarahkan rogohlah duit sing paling sae. Duit sae dudu abang, dudu biru, dudu ijo, Pak. Duit sae niku mas tatoktum. Saya ulang, duit paling sae niku mas tatoktum. Duit yang sesuai kemampuan. Sedekah apik, tapi kan harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, lek sedekah ya umume wong sugih. Sepeda motornya PCI, gelangnya selengen nganti tekan kelek, ali-aline sekeong-keong, kalungnya dawane tekan wudel. Masa sedekah kok 2000? Kan isin karo wudele. 2000 disolasi meneh. Ya duit tetap duit monine, tapi mas tatoktum sesuai kemampuan. Artane pun dicepeng, Bu. Kalau duitnya udah dipegang, duitnya diangkat ke atas. Nah, 5.000 10, alhamdulillah lumayan. 20.000, sing digegem 2.000. Ora apa-apa, wis mas tak totum mawon sesuai kemampuan. Empun diangkat duitnya ke atas, tempelaken teng bibir. Mboten nggih dikunyah, tapi nggih dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki kula sakeluarga muga-muga sehat walafiat. Anake kula saleh salehah, keluargane kula adem ayem tentrem, usaha kami lancar,
rezekine barokah, enteng lakoni ibadah, seneng ngamalke Al-Qur'an, diguyub rukuni tetangga, artone dicemplungaken. Yang lagi punya penyakit, monggo dilantari doa muga-muga penyakit klondang diangkat oleh Gusti Allah. Sak piturute sing dereng jodoh kanthi lantaran sedekah monggo dilantari doa. Sumangga kotak infake muter kangge madrasah diniyah kalian TPQ saking warga masyarakat wonten ing Manggung Sari. Sumangga kotak infake muter sambipun sholawati nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidi ora meri karo sedulur nanging ati kang kufur karo tangga ora akur ati kang kufur tumindak ngawur awan ing pitutur awang ingkang takabur bakal peteng ana ing kubur. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dipun lanjut, matur nuwun tim qasidah sampun derek ngiringi sholawat dinten menika. Maka kotak infak ingkang muter menika tetap dilajengaken, ngaose nggih dilanjut kangge efisien waktu. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sedaya panjenengan Allah telah berjanji in ahsantum li anfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Allahumma. Bu dinten menika panjenengan sedekah arupi yatra duit arta. Mangke Gusti Allah mangsulaken dumateng panjenengan tidak bentuke arta malih, tapi digantos oleh Gusti Allah bentuke badane sehat, sehate wal afiyah, putra-putri soleh-solehah, keluargane adem ayem tentrem, diguyub rukune karo tangga teparo. Niku gantos saking panjenengan sedekah kangge nolak bala narik rizki kang beto manfaat maslahat. Amin Allahumma. Buru wekdal niki saderenge jam gangsal sonten, ngajine sampai jam gangsal sonten nggih. Nggih salat asare 5:30. Modele wong Manggung Sari. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Kanjeng Nabi ngendikaaken arbaatun min kanzil jannah. Ternyata swarga niku punya 4 perbendaharaan. Basa sederhanane perbendaharaan niku tabungan. Cara basa Cinane tabungan kuwi celengan. Celengan. Ternyata swarga niku punya 4 celengan. Napa niku celengane swarga? Yang pertama diwastani ikhfaus shadaqah. Saya ulang, celengane swarga ingkang kaping sepisan ikhfaus shadaqah. Tulis. Bu, ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Beto pulpen napa mboten? Lah, betone napa? Ya Allah, pantesan HP-ne wis WhatsApp-e storine kebek gambare mumpuni. Wis ora apa-apa lah, moga-moga HP-ne sing manfaat. Zaman saniki ora nyekel HP yo, ketinggalan zaman. Wong bayi nembe lahir mon ceklane HP. Mbah-mbah mangkat mari ngalas ya sangune HP, mapan turu tangi turu nyekele HP. Sing penting HP-ne sing manfaat. Aja njur HP-ne panjenengan menika ndadosaken panjenengan kok malah dados males ngaji. Soalnya hari ini ngapunten Pak Camat, Kapolsek dan Ramil, Mbah Yai, Bu Lurah sedaya, ternyata masyarakat niku ngaji teng HP niku malah gampil. Kantun milih kiyaine sapa malah ora mami dadak ngamplopi. Mung bayari paketan nggih to Bu. Kari milih sing NU monggo midhangetaken Gus Kausar, Gus Baha, Gus Yusuf Tegalrejo Magelang. Yang Muhammadiyah badhe midhangetaken Ustadz Adi Hidayat, Ustadz Abdul Somad monggo. Sing terpenting nek empun ngaji teng HP, iso milih kiyaine dhewe. Njur jenengan jangan menyepelekan karo kiai-kiai kampung. Kadang-kadang dume wis ngaji karo mumpuni, jenengan njur nyepeleke karo Mbah Kiai Irham. Umpamane Mbah Kiai Irham rawuh mboten?
Oh, cek. Aja njur nyepelekke karo kiai-kiai teng dusun. Dumawis ngaji karo mumpuni jenengan njur pas ngaos karo Pak Irham ngucap. Ngaji karo Mbah Kiai Irham ngantuki wae, sumpah. Suwantene grendang-grendeng ora genah. Nek ngaji karo mumpuni kan dar der dor. Lho yo jenengan gak apple to apple. Lho Mbah Kiai Irham mucal ngaos paling nganggo toa masjid. Toa langgar lah mumpuni niki sound system piro nggih 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 sing santelno barang. Jenengan kok bandingaken paling jenengan ngamplopi Mbah Kiai Irham gede-gedene 50. Penjalukane werna-werna jenengan. Justru kula Kiai Panggung dengan Mbah Kiai Irham Kiai Kampung derajatnya lebih mulia Mbah Kiai Irham. Kenapa? Oh, tepuk tangan sik ora apa. Kenapa kok derajatnya lebih mulia Kiai Kampung? Karena Kiai Kampung adalah tombak utama teng masyarakat. Saya berani dan bangga mengucapkan Kiai Kampung adalah tombak utama teng masyarakat sebab masyarakat ngertos huruf hijaiyah mergo Kiai Kampung. Ngerti tata carane wudu mergo Kiai Kampung. Ngerti urutane salat mergo Kiai Kampung. Iso apal turutan maca Quran mergo Kiai Kampung. Nggih to? Mula Kiai Kampung niku punya titel status Asyhadur Ruh. Saya ulang, Asyhadur Ruh. Kiai Kampung sekali berdoa paling dekat dengan Gusti Allah. Kenapa dongane Kiai Kampung paling caket kali Gusti Allah? Sebab Kiai Kampung mucal ngaos tidak ada rasa pamrih. Pamrih Kiai Kampung mucal ngaos namung setunggal. Masjide tetap ge salat jamaah, langgare tetap ge rutinan, tetap ge ngaji ge salat, dan anak-anak di pedesaan tetap ngaji teng TPQ teng madrasah. Niku tok tujuane Kiai Kampung. Tanglet kali Mbah Kiai Irham mboten kepingin FYP nang TikTok. Mbah Kiai Kampung mboten kepingin mucal niku viral dan terkenal. Mboten kepingin mlebu teng TV. Mucal ngaos mboten kepingin diliput teng YouTube. Tanglet kali Pak Kiai Irham mucal ngaji ora kepingin numpak mobil Pajero ora kepingin. Anu orang duwe. Yo niki dudu ngece. Justru Kiai Kampung menghindari hingar-bingarnya dunia, hidup dengan kesederhanaannya, asyhadur ruh. Sekali berdoa, doane paling dekat kali Gusti Allah. Kula kali Mbah Kiai Irham amplope gede amplope mumpuni. Tapi masalah ampuh donga lawi ampuh dongane Mbah Kiai Irham ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan sik. Tepuk tangane nembe pas. Gede tuh dadak dipernah keprok barangan ngono kuwi. Kenapa doane Kiai Kampung lebih ampuh? Karena mumpuni niki dongane ora ampuh senajan kula niki mantune Pak Kiai Usman Ridho kula mboten ampuh dongane. Sebab niki lambene mumpuni nek ceramah esi sering harap-harap amplop. Niki sing marake dongane kula niki mboten ampuh. Kula niku nun sewu. Apalagi hari ini jenengan pirsa piyambak nek meriksani media sosial, meriksani TV, NU sing teng dhuwur sedang tidak baik-baik saja. NU sing teng inggil sawet keterpa angin. Ya wis ora apa-apa ben wong ana sing ngurusi. Kados kula jenengan NU sing isoran ya kudu tetep semangat, tetep fatayatan, muslimatan, tetep rutinan, tetep selapanan, tetep ngaji karo Pak Yai. Tetap kula panjastaya ziarah kubur, mujahadahan, istighozan, tetap manakiban, tetap ziarah kubur, monggo tetap dibak, tetap albar janji, ora usah mawi derek-derek sing ora durung jelas. Monggo kula panjastaya malah dengan momen hari ini adanya sing tenginggil tes saweg sibuk ngurusi warna-warna, kita menjadikan Kiai Kampung, ustadz-ustadz teng dusun jadi role model, jadi idola kita. Karena napa Kiai Kampung niku Masya Allah tindak tanduke niku malah justru ngamalke bener-bener kiai, sosok kiai sing asli nggih. Kiai-kiai kampung model Mbah Kiai Irham, Mbah Kiai Mulyo lan sak piturute menika adalah bener-bener wajahnya NU.
Mula didongake guru-guru kita kaparingan sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah, kita keluberan bejo mulya donya akhirate. Amin Allahumma. Contoh kecil, mboten usah mawi dadak Mbah Kyai Irham, Pak Kaum, Pak Kaum. Pak Kaum, Pak Mudin, cara Cilacap, Pak Kayim, cara daerah Pemalang, Pak Lebe, cara mriki. Oh, sami. Lebe niku perangkat desa yang titelnya itu lebih rendah ketimbang kepala desa. Tapi Pak Lebe niku ya minimal duwe ilmu pernah ngaji teng pesantren. Jajal lek Lebe ora pernah ngaji, ora pernah nyantri, ora pernah mondok, bungkus mayit dadi kaya buntel arem-arem piye jajal. Mula aja nyepelekke karo ustad kampung. Kiai dusun niku justru masya Allah asyhadur ruh sekali berdoa paling caket kali Gusti Allah. Muga-muga kula pandhastoya tetep ditetepaken imane, tetep sareng-sareng NU saged sesarengan kali Kanjeng Nabi kumpul teng swargane Gusti Allah. Allahumma. Terus yang nggak bawa buku, nggak bawa pulpen, nggak masalah. Kula mboten nonton niatan mucal, tapi niat kita eling kenelingan. Shallu ala Nabi Muhammad. Ikhfa usodaqoh, celengane swarga ingkang kaping sepisan menyembunyikan sodakoh. Ikhfa usodaqoh, sodakoh diam-diam. Memang Gusti Allah saking salah satunggalipun sifate nggih pun menika Al-Ghani yang artinya Gusti Allah Maha Kaya Raya. Kita niki ada orang yang memang dilebihkan hartanya. Tapi bagi wong-wong sing kaparingan nasib dilebihkan hartanya, ya nggak usah menjadikan tinggi hati. Sebab buah pepaya, buah kedondong yang kaya raya nggak usah sombong dong. Yang tanahnya berhektar-hektar nggak usah sombong dong. Yang umroh tiap tahun haji berulang kali nggak usah sombong dong. Sing tumpakane motore PCI gelange selengen nganti tekan kelek gak usah sombong dong. Yang dilebihkan hartanya lewat jabatan, yang jadi gubernur gak usah sombong Nur. Yang jadi bupati gak usah sombong Ti. Yang jadi camat gak usah sombong Mat. Sing dadi dan ramil ora usah sombong Mil. Yang jadi kapolsek gak usah sombong. Giliran polisi ora enak banget ya Bu ya. Maafkan aku ya Zek. Yang jadi lurah gak usah sombong Lur. Kenapa? Karena justru kita semakin sugih, semakin kita kaya harta, kita semakin sadar jebule wong sugih kuwi tanggung jawabe. Lah kok pinter jenengan? Tanggung jawabe wong sugih kuwi gede. Lah pertinyi wong sugih ki wong sing kepripun? Wong sugih niku aturan secara hukume belanja kebutuhan sehari-hari ping 30 dina sebulan hasilnya ketemu piro dibanding karo pendapatan kita per bulan. Kok pendapatan per bulan iso mencukupi kebutuhan sehari-hari niku diarani wong sugih. Contoh kanggo tuku bawang dapur, lengot Jawa, gula Jawa, brambang micin uyah nyangoni bocah sekolah, setor listrik, setor arisan, setor fatayatan, setor muslimatan, gawe seragam, burung nggo maning nggo kondangan. Apal podo-podo kebutuhan ibu rumah tangga nggih sami. Satu hari jatah belanja ibu-ibu Manggung Sari itu 300.000 rupiah per hari. Kok 300.000 per dina ki cukup apa kakean? 300.000 sedina kakean? Pancen wong wedok Manggung Sari ki ora kena diajak kompromi. Bisa nek matur jatah blonjo sedina 300.000, aku lagi mbelani sampean, Bu. Ben mangke dugi dalem jatah blonjone jenengan karo wong lanang ditambahi. Ora mungkin. Ora mungkin. Ya wis. Satu hari jatah belanja 100.000 cukup. Oh kurang.
Nyatane yo nggo tuku paketan, blonjo online shop, terus malih skincare durung kuwi. Bener nek satu sedina ya kurang, ya wis sedina 200.000 cukup. 200.000 nembe cukup. Beginilah bapak-bapak resikonya kita bertakon kepada ibu-ibu yang kalau naik motor riting kanan belok kiri ngono kuwi pancen. 100 kurang 300 kakean jebule sedina 200 cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sebulan berarti sama dengan 6 juta. Jadi kalau ada warga Manggung Sari dalam 1 bulan kok pendapatannya lebih dari 5 juta atau mendekati 6 juta per bulan, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Bulurah, saya mohon izin mau bertakon. Jujur mawon Mbah Yai, Pak Camat, Forkom Pincam, saya itu kalau ada pejabat perempuan, saya nggak berani ngerosting. Kenapa? Karena aku ya podo-podo wedok. Sipate wong wedok niku sensitif, gampang tersinggungan. Apa malah kok pejabat wedok? Lah, aku rawani ngerosting. Kecuali Pak Camat, niku pun kagungan daging kathah. Ora lemura maksude. Beliau ini ning weleri dadi camat, ning cepiring yo dadi camat. Berarti kan beliau pemain lama. Apalagi beliau menika nggih pun asring kepanggih. Biasa nek pejabat kagung, kula kritik sekedik niku ndak tersinggung. Tapi hari ini saya yakin beliau Bu Kepala Desa niki adalah orang yang lembah manah, bijaksana. Sampai wong izin Pak Camat, lawu tanglet Ibu Kades, Bupati asmane lengkap sinten, sampai jabatan titelnya apal. Pak Camat sinten asmane, jabatannya sampai titelnya pun apal, asmone pun lengkap. Biasanya kadang nulis sewu kepala desa, kadang jor-joran. Wis ngertine umpamane Budiah ngono kuwi tok. Ngertose Pak Camat nggih Pak. Ya Pak Camat ngono kuwi tok ngoten. Tapi beliau niki apal, berarti beliau niki titen, jenengan ra salah milih. Beliau memperjuangkan perjuanganipun almarhum. Oh ya, tepuk tangan sik kangge Bu Kades. Kenawan Bu Kades. Mudah-mudahan keprok tangan niki tidak menjadikan jenengan tersinggung. Saya mau bertakon Bu Lurah. Di Kabupaten Kendal, mohon izin, kepala desa itu ada jatah bengkok napa mboten? Nyong takon Bu Lurah. Ora semiliku campur, melu bayari ora. Ada jatah bengkok ya. Di luar jatah bengkok, maaf ini agak ranah privasi. Di luar jatah bengkok, kepala desa di Kabupaten Kendal itu 1 bulan gajinya berapa? Hasil penghasilan tetap ada sendiri. Biasanya sing apal malah BPD biasanya. Nek jabatan Bu Lurah biasanya bingung Pak Carik Lurah itu gaji per bulan berapa di luar bengkok dan di luar tunjangan? 3 lertok 3.400.000 ya Allah. Saya hitung. Jenengan jatah blonjo sedina 200.000. Ping 30 dina seneng kan 6 juta. Kuwi darani wong sugih. Lah jebule kepala desa mung 3.400.000. Itu sudah kepotong cicilan dan tagihan. Durung mali yo, ketoke gagah dadi kepala desa, kabeh-kabeh nyalon kepingine dadi lurah. Ning tak paringi pirsa, sak gagah-gagahe lurah dina-dina sumbangan proposal sak pirang-pirang. Sing sumbangan bangun masjid, renovasi langgar, durung meleh sing nggo bocah pengajian, TPQ, imtihan. Lho pengajian niki para melu urunan. Jadi dari 3.400.000 paling bersih namung napa 1.700.000. Kan kudune Bu Lurah sing nampa BLT karo PKH. Rondo meneh deh. Tapi tesih rada mending Bu Lurah, kedah gede syukure. Kepala desa niku di luar bengkok 3.400.000. Guru honorer sebulan 400.000 rupiah guys. Guru TK, guru PAUD 1 bulannya cuman 200.000 guys. Soalnya kebetulan kula niki gadah TK. Ngapunten Mbah Yai, kula nyong dipun berkahi.
Tekane kula radi unik Mbah Yai. Tekane kula wong NU tapi tekane Aisyah. Gara-garane niku wonten sejarah. Kula dipun paringi ijazah saking gurune kula. Mumpuni aku ki kepengin gawe godaan. Soale bocah kok tak mulang ngaji ning masjid kadang yang jenenge lari grujagan nggawa naji sak piturute aku mesake karo marbote. Dadi sesuk nek awakmu duwe dhuwit tuku tanah gawe kubukan kanggo bocah-bocah ngaji. Kula nggih ning ternyata Allah yarham almahfulah Mbah Ki Marzuki sampun kapundhut rumin saderenge kula sukses 2014 kala semanten. Kiyaine kula nggih guru kampung Kiai. Kiyaine kula menika namung Kiai dusun ingkang mucal dari TPQ 1 ke TPQ yang lain. Ning merga gurune kula titip pesen wasiat ngaten, sampun kula tumbah tanahe, sampun kula bangun gedunge, njur panci wekdal niku karena bapake kula sanes kiai mung tukang ngarit. Sing akhire kula pasrahaken kalih NU. Monggo menika gedung mbok pilih kangge muslimat utawi fatayat. Badhe Ibnu IPPNU ndamel seminar sak piturute nggih yasinan monggo lah silahkan menika gedung kangge ngaos. Kula matur ngaten. Ning wekdal niku ngapunten Yai, NU kok ora digerake lambat, mboten nonton respon sehingga kula jor kemawon menika gedung. Ternyata Muhammadiyah datang dari Aisyah ngrawuh kula kanthi matur Mbak Mumpuni, kula mireng menika gedunge panjenengan dipasrahaken kangge masyarakat. Kami TK Aisyah kebanyakan santri, tapi kami kurang gedung. Kalau anak-anak TK Aisyah kami titipkan teng gedunge panjenengan pareng napa mboten? Nggih sekedhap tak musyawarah kari keluarga. Bareng kula musyawarah akhirnya menghasilkan satu persyaratan sing rada angel menurut saya. Ibu Aisyah ngapunten, kampungnya saya termasuk saya niki NU kabeh. Jumlah prosentasenya nggih 99,9%. Wong NU kabeh. Yang LDI cuma satu keluarga dan yang Kristen cuma satu keluarga. Maka ngapunten, karena kami adalah beramaliyah kanahdiyin, maka saya memberikan syarat boleh niki gedung dipanggeni untuk anak-anak TK Aisyah, tapi gurunya dari muslimat, amaliyah yang diajarkan amaliyah NU. Walaupun gedungnya TK Aisyah rada berat niku syarat saking kula. Saya pikir ben Aisyah rada mundur, ora sida nganggoni. Ning jebule kok malah Aisyah langsung ngucap, niku sae Mbak Mumpuni." Loh, kok sae? Wong syarate angel. Sae niku justru niki adalah akan dijadikan kolaborasi kami di Desa Gentasari antara NU dan Muhammadiyah kersane bersinergi. Jadi ndak apa-apa kami terima dan kami sangat bangga gedunge TK Aisyah tapi gurune muslimat dan yang diajarkan adalah amaliyah NU. Alhamdulillah sudah berjalan 6 tahun lebih niki kula meluluskan anak-anak TK Aisyah tapi beramaliyahkan NU dan gurune muslimat. Nyun pantungane. Oh ya tepuk tangan sih ora apa-apa. Karena ngapunten Kiai, setelah kula wangsul dangu saking Indosiar, mungkin panjenengan pirsa kula biyen teng Indosiar nggih Bu. 2014 berarti 11 tahun yang lalu tingkat nasional teng Indosiar. 2017 masih teng Indosiar tapi tingkatnya rada naik Asia. Sedikit informasi, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti. Ora sombong awe informasi kok sombong. Mungkin menurut saya niku pencapaiane kula sing paling gede, tapi setelah saya juara malah kula lebih sadar bareng kula terjun ting masyarakat. Ternyata bobot sing paling berat niku adalah mempertahankan gelar juara. 2014 niku 11 tahun yang lalu harusnya saya niki secara logika tenggelam karo juara-juara tiap tahun teng Indosiar. Kalau res acara lomba niku kan tiap bulan Ramadan. Termasuk tahun niki Ramadan niki pun wonten audisi. Harusnya kula kalah kali sing juara-juara anyar-anyaran. Ning ternyata Gusti Allah alhamdulillah tesi maringi amanah masyarakat tesi mempercayai kula sehingga prestasi saya hari ini adalah masyarakat luar ngertos kula niki beramaliyah NU. Tapi kula sering ditimbali kalau keluarga besar Muhammadiyah untuk ceramah kali warga Muhammadiyah niku prestasi niku kula.
Oh ya tepuk tangan meneh ora apa-apa. Berarti kula dengan bangganya saya orang NU tapi kok ucapane kula saged kangge ngaji bareng-bareng karo Muhammadiyah niku prestasine kula sehingga akhire pancen kula pernah diundang ceramah tenggene anak-anak TK. Pertama kali ceramah nanggone TK, ya Allah Bu, bocah pating pecicil banget. Tenang, saestu. Kula nembe salam ana sing rebutan wedang jambak-jambakan, ana sing salto kok karo kayang jajal. Akhirnya kalau ngucap karo gurune Bu Guru, niki pripun kula badhe ceramah nek bocah pating pecicil ngene iki. Jajal niki dikondusifkan dulu, akhirnya gurune maju tengah jenge kula dan beliau ambil alih keadaan. Anak-anak, dengarkan ibu ya. Sikap anak soleh. Dep bocah meneng kabeh, Bu. Aku mboten pawange nggih. Bayangno, saangel-angele bocah ning SMP niku wis iso nalar, Bu. Tapi bocah TK ning sekolah pipis sing nyewoki ya gurune. Nangis sing ngeneng-ngenengi gurune, pinter yo lantaran gurune. Kok sebulan mung 150.000? DPR RI sebulan 110 juta. Arep nggo ngapa? Bareng-bareng. Guru honorer sebulan 300-400.000 lah kok DPR RI sebulan 110 juta arep nggo ngap mendadak ngapa kabeh jenengan si mending bulurah sebulan 3 juta 400 lah DPR RI tunjangan kos-kosane mawon per bulan 50 juta kos-kosan kaya ngap mboten niri mboten wong pancen ana bagiane dhewe-dhewe mung kok perbandingane adoh tenan. Soalnya kita semakin sugih wong Islam tambah sadar zakat itu terikat haul dan nisab. Infak niku terkait keadaan dan kemampuan, tapi sodakoh itu tidak terikat dan terkait apapun. Siapapun kita dan bagaimanapun kita, monggo dadi wong muslim sing podo seneng sodakoh. Yang kaya raya, yang setengah kaya, sing OKB orang kaya baru, yang OKL orang kaya lama, sing sugih tenanan, sing rada sugih, sing mandan sugih, sing setengah sugih, sing sugih separuh. Setengah sugih berarti kan sugih separuh. Monggo sing seneng sedekah sampai ada ungkapan wa khairu sedekah linafdil hayyah. Sa-api-apike sedekah linafdil hayyah sing kenanggo nyambung nyawa. Maka kita mohon izin kalau di sini ada Muhammadiyah, kami orang NU itu identik dengan itik-itik selamatan, itik-itik selamatan. Gitu, Bu. Tuku motor anyar, selamatan, bangun omah, rojaban, mancing Muharram, gawe omah, anak sunat. Oh ya kaget ya Allah. Kok iso ijuk-ujuk nang buriku? Langsung nglutik lengan meneh. Menawi kula caket kali Mbah Kyai Irham, caket niku mboten masalah wong kula wayahe Mbah Kyai Irham. Nek GP Ansor ngono ki kan setrume si rada tegangan tinggi. Niku nek nyenggol kula sithik mung gremet-gremet niku Pak GP Ansor. Kaget mak gedandap ning kono. Sekedap saderenge lanjut hari ini alhamdulillah sampun dipun etang jumlah infak kula panjenengan sedaya kangge madrasah diniyah wonten ing Dukuh Manggung Sari kalian damel TPQ wonten ing Dukuh Traju. Leres nggih? Dan ternyata hasil hitung cepat pakai Quickon kita mendapatkan dana sebesar 14 juta ribu rupiah. Nek keprok berarti tandane akeh. Jadi jenang keprok, yes pen keprok maning tak ulang. Kita mendapatkan hasil sodako sebesar 14 juta ribu rupiah. Alhamdulillah.
14 juta rupiah menika langsung ditasyarufkaken kangge madrasah diniyah plus kangge TPQ. Leres nggih Bu Lurah? Bu Lurah manti-manti kula pokoke disampaikne Mbak Mumpuni, kami tidak minta sepeser pun dari kotak infak yang dikumpulkan, akan kami tasyarufkan semua wonten TPQ dan madrasah. Matur nuwun lho Bu Lurah. Dan iki luar biasa ramai dadak daluk sumbangan kok iso nanggap Mumpuni adol bengkok rumiyin jenengan. Insyaallah. Matur nuwun ya Bu Lurah, didol-dolke bengkok barangan. Apa maning kok nanggap mung sebulan? Biasane amplope kandel biasane. Ora ya ora apa-apa ngrondo mesake nggih Bu Lurah nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Sedekah infak niki 14 juta rupiah kanthi ikhlase panjenengan kangge bangun TPQ lan madrasah menika kangge karbatil khotif kaya kilat nyamber lebar sesuk langsung saged mawat siratal mustaqim tenggene swargane Gusti Allah. Allahumma lanjut mau lagi bahas apa ya Bu? Itik-itik selamatan, itik-itik selamatan, anake sunatan, bangun omah, anake rabi, mantune meteng meneh, selamatan meneh. Lho kula niki bareng tenggene Temanggung, ternyata saya dari Cilacap niku mengalami kultur shock teng mriko. Napa kultur shock? Ada perbandingan budaya yang rada jauh. Nek tenggen kula slametan niku sing rada mentereng ana nasi tumpeng, ayam ingkung, niku sing rada mentereng. Mriki wonten nasi tumpeng? Nggih wonten ayam ingkung. Tapi nek sing sederhana niku nek cara Cilacap ya kepungan jajan pasar lah ngaten. Mriki nggih sami. Manawi teng Temanggung slametan kecil-kecilan niku bancaan. Pamane Muharram, Rajab niku ana bancaan, mandhap salat Idul Fitri ana bancaan. Bancaanane sederhana Bu, diwastani nasi megono. Tapi jebule bareng kula sinau belajar, nasi megonone niku benten kali nasi megono Pekalongan. Nek nasi megono Pekalongan kan adalah gori, tahu gori? Gori kon cecek beda. Gori niku sing esi kena dimasak. Nek pentil niku babal. Tesi pentil babal. Sami to? Sak kakange pentil kuwi gori. Lah gori niku lagi enak-enake dimasak aja gugupan cecek durung. Cecek niku kakange gori. Gori niku lagi enak-enake dimasak, mung dirawis tok dicacak lembut campuri godongso. Dioseng tok yo enak. Apane parutno kelapa santeni gorengno gereh karo nyambel terasi iso tanduk ping 3,5 kuwi. Lah kakange gori niku cecek. Ceceke mateng jenenge nongko. Ngono kuwi Yusartina. Dan nasi megonone Pekalongan adalah cecek utawi gori ya, dine cecek ki gori sing dicacak cilik-cilik njur diparutno klapa bumbune kencur. Tapi nek tenggen Temanggung mara sapoe kula, nasi megono adalah urap kluban lembayung karo kacang panjang dikuletno nasi. Dadine nasi megono. Aku buatin ya Allah jebule pangane mung ngene tok. Ki cacat jaman seniki yo ilate ora nyambung. Lho lare jaman seniki nek ora seblak ora enak. Mula di luar NU niku maaf ya, kekurangan kita niku maturi lho wong NU niki delo-delo slametan warang wurung daharane ora dipangan. Lah kadang-kadang basi nggo pakan ayam. Mengko sik nek nasine basi njur kemudian ra dimakan diparingaken karo ayam, nyatane ayamnya yo kebagian mangan. Yo urip ayame. Berarti kan tetap dengan konsep wa khairus shadaqah linafdil hayya. Saapi-apike sedekah kuwi kena kanggo nyambung nyawa. Mula saking pun menika nek sing rada mentereng nasi tumpeng ayam ingkung. Sing ora gawe nasi tumpeng ayam ingkung ya ora masalah. Cuma memang gak dapat makna filosofi. Mergo filosofine nasi tumpeng niku bunder ngisore lancip pucuke. Bunder ngisor urip niku melingkar dina-dina muter ning donya. Ngibadah kerja serawung karo masyarakat karo keluarga golek kerja golek duit isine mung ngono tok dina-dina ketemu ning ngono ning senajan dina-dina muter niku tumpeng pucuke madhep maring dhuwur dina-dina urip muter satu golek ridone Gusti Allah.
mula pucuke siji lancip madhep dhuwur. Jodhone nasi tumpeng ana ayam ingkung. Mriki wonten ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Lah mriki ayam ingkunge weleri sikile ditekuk napa selonjor? Ah ditekuk, sing selonjor niku mergo sikile semuten. Ora apa-apa rasa ditekuk wong dudu ingkung, ora rasa ditekuk. Pikir aku ngrasani sampeyan, monggo diselonjoraken mawon. Cuma nek ayam ingkunge kok selonjor berarti ayam ingkunge sikile semuten. Ayam ingkung sikile ditekuk kan modelnya ngeten ayam ingkunge, Bu. Niku nggambaraken wong lagi sujud karo Gusti Allah. Dadi nek tumpeng dina-dina muter minangkane urip ning alam donya golek ridone Gusti Allah ya sujud alias sholat. Makna filosofinya begitu. Yang nggak bikin selamatan nasi tumpeng ayam ingkung ya ora apa-apa. Wong jaman sakniki ana sing luwih gampang, lek selamatan kendurenan diganti mentahan. Sami mriki wonten. Nasi tumpenge dadi beras mentah. Ana kecape, gula kopi teh, minyak goreng, betul. Ndoke ya ndok mentah. Ayam ingkunge diganti karo super mie rasa ayam bawang. Napa pareng? Yo pareng. Wong niate sedekah linafdil khayah. Yang enggak punya nasi tumpeng ayam ingkung, rande duit, rande ilmu, enggak duwe jabatan nggih sedekah. Ora usah cilik ngati. Hanya di agama Islam sedekah ki paling murah. Saking murahe sedekah tenggene agama Islam, Kanjeng Nabi sampai dawuh, tabassumuka, senyume panjenengan fi wajhi akhika, kepada saudarane panjenengan laka sedekah. Jebule senyum tok niku sedekah, ning ora senyum dhewe. Senyum sing sedekah iki grapyak, seneng takon, ketemu wong sumeh, ketemu wong ki nyapa. Mumpuni aku dasare wajahe judes. Pancen dasar saking penjuron dari orok saya begini. Wajah kula niku wajah judes, ora masalah, pancen karakter wajahnya begitu. Sing penting walaupun wajah dasare judes ketemu wong takon. Ketemu wong nyapa niku sedekah. Dadi ora ndek duit, ora ndek bondo, ora ndek ilmu nggo sedekah nyengir. Tapi langsung praktek jenengan teng kula. Sampai Gusti Allah memberikan apresiasi setinggi-tingginya kepada orang yang suka bersedekah dengan ayat Quran, ing tubtus shadaqati fa ni'ma hiya. Sedekah yang diumumkan niku baik. Dadi sedekah sakniki kadang diumumkan kados wau nika sekian 14 juta umpamane niku kangge TPK kangge madrasah, utawi kok sakniki pembangunan madrasah, TPK, masjid sampai pengajian kan bendaharane laporan karo masyarakat. Bapak Ibu, saya sebagai bendahara pengajian hall nanggap mumpuni pemerintah desa wonten ing ngene Manggung Sari telah mengumpulkan dana sebesar 45 juta rupiah. Umpama 45 juta rupiah ini bukan dari dana APBD, tapi mutlak ini dari swadaya masyarakat dan pemerintah desa. Umpama yang 40 juta rupiah itu mutlak dari pemerintah desa dan masyarakat, yang 5 jutanya itu dari kantong pribadi Lurah Eko. Umpama kan mireng kabeh, oh Bu Lurah maringi secara pribadi 5 juta, nggih tersiar kabar kabeh mireng. Apa hukumnya? Boleh. Untuk apa? Untuk syiar, untuk sugesti, untuk rangsangan. Rangsangan kepada siapa? Kepada si pelit, medit, bededil, bakhil, kikir, kucren, jelantir, kaya upil, kudanil. Nah, kuwi. Karena terkadang wong pelit niku nek krungu ana wong sedekah, bukannya hatinya tergerak malah ngidro. Kadang-kadang ngoten, Pak. Umpamane si pelit krungu Bu Lurah Eko mari 5 juta secara pribadi. Masyarakatnya malah ngucap sing pelit. Jarene lurah we mung 5. Deh. Nek aku dadi Bu Lurah Eko wong anu rondo, yo lek sedekah malah akeh. Aku nek dadi Lurah Eko minimal lek sedekah 2 kali lipate 5 juta.
Jarene lurah mengalih 5 umpama ana sing ngomong ngono. Kadang-kadang wonten ki wong sedekah bukannya yang pelit niki hatinya tergerak malah nyidra karo ngolo-olo. Wis melu sedekah ora melu nyumbang ora ngomonge Allah. Ana wong kene ngono kuwi. Akeh. Ya Allah wong yo mangkat. Mangkat. Ya Allah kerudunge warna apa? Warna apa? Sorry ya. Kerudung ireng ora mung mumpuni tok ya. Akeh kowe besar Tina, Tukini, Bukayu Siti barang. Dadi anggere wong pelit ora gelem sedekah malah ngololo kerudunge warnane ireng. Oke, klambine warna kok lama-lama mulai spesifik jenengan. Wonge jagung apa ngadeg? Baru kali ini. Ono pengajian bunya ini gue tumbal sekalian. Untung aku wonge ra tersinggungan. Jajal nek aku tersinggungan mikir tak gretakno tak tinggal mulih. Wong amplope wis tak tampani. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi, sodako yang diumumkan itu boleh asalkan untuk syiar, untuk sugesti. Tapi kan rodo samar-samar jenenge sodako diumumkan karena hanya kita yang bersodako dan hanya Allah saja yang tahu. Maka lanjutannya ayat Gusti Allah ngendikaaken sodako diam-diam itu jauh lebih baik. Kenapa? Karena sodako ingkang diam-diam menika menghindarkan dari rasa pamer utawi riya. Ya sodako terang-terangan sae, tapi diam-diam jauh lebih sae. Sing terang-terangan boleh Pak Camat, Ibu Bupati, Bu Kepala Desa, wong-wong sugih, para donatur, silahkan niatnya untuk syiar. Tapi kita yang duwe celengan swarga, celengannya adalah ikhfa'us sodako, sodako diam-diam. Yang masjid go 5.000 cemplungaken teng kotak amal. Ora sama ono sing ngerti, wis duwe celengan swarga niku. Jenengan tindak laring canggone yatim, ora usah mawi Muharram. 2 minggu sepisan tenggene cah yatim, luwih-luwih kok ngarepaken bodho riyaya Idul Fitri karo nggawa klambi anyar, karo nyangking duit, paringaken karo cah yatim. Aja krungu palikmu. Aku awe sedakoan. Jarene krungu palikmu malah mengko dijaluk. Disimpen yo nek ora nggo jajan yo. Nah, ikhfaus sedekah celengan mari nggone rondo. Ning ora rondo enom, rondo tua. Ngapunten nggih, Bu rondo meneh. Nyanggone rondo karo nggawa sembako beras sak piturute. Mbah ki aja krungu karo putune. Nek krungu karo putune malah dina-dina didol kilonan. Ki aku maringi beras monggo nggih pranti dahar nggih, Mbah. Duwe celengan meneh kuwi, Bu. Ora mawi krungu wong, ora mawi krungu sapa-sapa, wis duwe ikhfaus sedekah, sedekah diam-diam, nek cara santri diwastani sedekah demit. Kudu sedekah pelit, sedekah demit ki setan, ora kabeh wong iso weruh demit. Jane kepene iso weruh demit ki idepe ya protolisik nembe iso weruh demit. Nah berarti angel weruh jenenge demit niku. Mongko sedekah diam-diam ki sedekah demit, yang tangan kanan memberi, tangan kiri nggak perlu tahu. Itu yang pertama. Anu papat nembe siji. Mawon munggah 2:30 niki wis jam berapa sekarang? Sekarang jam 3. Jam 3 waktu Indonesia Manggung Sari. Dados teng Manggung Sari jame mundur. Berarti Manggung Sari pinter ngapusi. Ya Allah. Jam 4 kurang 4 menit. Kula wau minggah jam 2:30 niki pun jam sekawan kirang 4 menit. Berarti insya Allah pun cukup nggih. Dereng. Nek sing dereng cukup ben sing nyukupaken Gusti Allah. Sing tesi kraos dereng cukup nanggap dhewe ngono kok repot jenengan. Soale ngapunten Bu Lurah, kula niku biasane ceramah niku 2 jam. Apa malih kadang nek njelasaken papat kok nembe siji jajal siji belek njelaske 1 jam 30 menit dhewe niku.
Kula dugi mriki gasik jenengan pirsa, tapi nggih panci kepala desa terkadang nun sewu mau ngendikane Pak Kiai nderek bose. Bose sapa ya Bu Bupati. Mengko menawi Ibu kepala desa mboten nderek protokoler malah bantuan-bantuan sumbangan diputus kabeh jenengan ra nampa BLT malah repot. Nah nggih dados akhire Bu kepala desa nderek protokoler. Mboten menapa Ibu, kula ya sabar. Soalnya memang kula pribadi belajar ting masyarakat bijaksana. Panci wau nggih Ibu Bupati niku ya sae sangat. Wau protokoler niku ngendikan kali ketua tim penggerak PKK, kalau Mbak Mumpuni kok sudah datang dan kami masih lama, biar Mbak Mumpuni naik dulu ke panggung. Biar nanti kalau Mbak Mumpuni kerso memberikan beberapa waktu untuk pidato sambutan di tengah ngaji monggo. Tapi wau pas kula dugi Ibu Bupati pun caket nggih pun nenggo sesarengan. Jenengan ikhlas nggih Bu nggih? Ikhlas, mugi-mugi ikhlase panjenengan dadosaken berkah ngibadahi kula panjenengan sedaya Allahumma. Inilah kami pemerintah Desa Manggung Sari, tepuk tangan dulu buat panitianya matur rembanun sanget ingkang kathah. Sampun ngawontenaken sedhakuan pengajian dinten menika nyambut bulan Rajab persis tanggal setunggal. Sing wingi poso kok sakniki mboten poso wis padha-padha mulyake Rajab. Yang panjenengan sedaya hari ini poso muga-muga nganti tekan maghrib tetep ulih berkah Rajab. Allahumma. Mudah-mudahan kita semua dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, dipun tambahi ihsane, kaparan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, kaparingan dzurriyyah sholih sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, dados masyarakat sing ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnal khotimah. Amin Allahumma. Rasul sing wonten ngajeng mriki ampun kondurumin nggih Bu nggih. 2 menit mohon sak mangke doa pun imami kalian Romo Kiai napa dene simbah Kiai. Kula mboten mantun mimpin doa Pak Yai Mbah Yai nun sewu amargi dalem tesis sak derma santri. Dalem tak nderek ngalap barokah tabarukan kalian para masyayikh guru-guru kita wonten Manggung Sari sumangga. Ingkang kaping sepisan Mbah Yai, Pak Yai matur nuwun sanget. Sampun kersa sami rawuh hadir amberkahi pawasan dinten menika. Pak Camat, Forkom Pincan Kapolsek Daramil matur nuwun. Bu Kades, matur nuwun Bu Eko telah mengagendakan acara yang begitu luar biasa. Mugi-mugi panjang sehat wilujeng. Saged dados lurah ingkang adil ingkang amanah disengkuyung kali sedaya masyarakat lan para tokoh agama. Allahumma usikum wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian simbah Kiai. Sumangga shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.